Podar kowe. Tuk nalika samono kocap kacarita rame nggih nyong peperangan alok Bendawa Lepati wonten ing sak madyaning guwa Maya Siluman tuk nalika samono. Sasrawindu mengsah kalayan Sardula Seta ingkang agengipun sak gobok ranggon gedene. Kocapa Prabu Sasrawindu ing semu kalindih ing prang tuk nalika samono. Eling-eling Prabu Sasrawindu jalma ingkang digdaya Sti Mandraguna, Narendra ingkang ampuh, Nalendra ingkang digdaya Sti Mahambara. Kagungan pusaka kemlandingan putih piandel saking negari Sengkapura. Sardula Seta ketaman pusaka kemlandingan putih badar sejatining wujud senjata cakra. Aduh. Wela dalah. Wisnu Jagat Manik Raja Dewaguna. Iki jimat kemlandingan putih tanggo namani marang Sardula iki mau. Lha kok badar dadi jimat dadi pusaka. Duk nalika samono Garuda Kusuma ngertos Sardula Seta sampun babar dados senjata cakra. Muluk mumpul dedeling awiyat ngupati Ratu Dwarawati. Aduh. Tan samar pamoreng suksma sinuksmaya winakya wingasepi sinimpen telenging kalabu pambukaning warana tuguk tejo mantri gog nuwun dawuh pangandika Gusti lan kowe Sarawita dawuh pangandika Gusti. Garuda lan Sardula